Mbak nggolet manuk, tenang bae mbak, kene apa-apa anak. Mbak nggolet manuk kayak apa? Lah nang kene anane manuke apa bae, Pak? Oh, kene apa bae anak mbak. Arep nggolet sing perkuntol, perkutut. Arep nggolet sing kuk duruk. Kuk deruk. Apa arep nggolet sing ora ana wudu nek? Apa sing ajaib? Nek sing ajaib, ora nasi kide isa ngadeg mbak.